Kowe ngapa lho, Lek? Ah, iki ngeliat anak sing ilang. Anu ilang nang ndi lho? Ya kowe ilang jan. Aduh. Wong tua tadi iki dah. Saya tak bilang lah, kayak ngapa lho? Berarti anak. Saya ngapa jane wonge? Iki anaknya Riko. Heeh. Anak goleki mau jadi temen lah. Belum ngeraine lho. Ya Allah. Ya wong siji-sijine kawine angel. Pun isa nganu jan. Ya kowe melas ya. Kayak gini kan aku barang. Raine kayak gini iki. Tadi mau jadi temen gitu loh. Kelirungnya bangir kayak gini. Anak hadiah tenanan iki nek hadiah Lek. Ya, iku kan dia, Mbok. Hah? Sampai bae sang nemokne tapi hadiah lah. Lu ya iki, hadiah iki ditunggu sanggul anak dia. Telu siji, loro telu iki denger kabeh iki ya iki. Oke. Hah. Deneng hadiahnya menarik temen. Mending iki sanggo dodolan. Hadiah ini mobil, motor, kamu gaji. Lah iya, motor kena nggo dodolan. Nah, ini ngarep kena. Oh iya. Iki kok dolan-dolan piknik ngarep iki. Oh iya, bener. Wah, Ya Mas yo, golek iki. harga dulu yuk. Yo. Yuk, sapa ngerti lho. Iya, melembek. Berangkat sih. Nomoken teng. Nah, Bu, udah sedikit. Lah iya, si mau dipajang makanan, Bok. Karena bisa temen dia eneng lah. Jane ganteng sih ora lho. Belum sih. Aduh. Seleh. Ngomong aku lali-lali. Aku nengen dia. Siapa kowe? Kucuk-kucuk jagong nang kene. Kok wale aku sing jagong. Siapa ya? Jenengku siapa ya? Tapi ora apa jenengku siapa? Takone menang wae bisu apa? Ah, ngaku lah. Kecil ya, nek bocah kayak mau ketemu ya, bayangin. Wah, yang mobil, motor, permugaji, orang berawasi banget ya. Woi, ngapa jane bengong bae? Mikir apa lo? Orang aku mungkin bayangnya anggapannya kabeh kok. Wah, bocah kayak Internet saiki dhewek golek sing temenan terus golek kok nganti ketemu hadiah kuwi kayane oleh kabeh, Pak. kudu ya. Iya, kudu. Semangat. Boleh tinggi, wajib. Oke. Yo. Ngapa lu danang? Ini sih, Wah, ini kurang mirip-mirip. Jajal ke belakang. kayaknya udah. Belum. Le, belum. Kurirang ngetok sih mirip. Nah, weh. Untune kuning. Si. Orang mirip. Orang mirip. Iki matanya ngendang gede. Pindah sini iki. Iki barang kayaknya lo. Iki mirip tapi irungnya tok sing bangir. Belum. Iki belum. Oh. Kurirangnya tok sing mirip. Orang sing mirip. Kargo iki nang ndi
saiki berarti ra ketemu lho. Bentuke kayane berarti angel temen sih. Kepriwen ora ketemu. Iki lho bocah ilang. Nek bocah ketemu ya ketemu. Wong saya ilang. Yo iya Berarti ra cah ketemu, ilang. ora ketemu ya. Biasanya ngilang terus eneng jedol eneng ilang kayak gitu. Kalau kayak raine cah kayak ngene gitu. Ya dia mau ketek ya udah ketek. Kira ketemu gelek pukulin iki kan iki. Angel kok. Intinya dhewe aja nyerah lah, golek dibae terus ya. Tetep pas berat kan. Iya, semangat. Iya. Tapi sekarang geger mirip ya. Irung barang mirip ya. Oh iya, irung bangir. Irungnya pada. Rambutnya kotak. Wah, iki dia depan mata. Iya, iki. Nasib iki. Ketemu saya. Ojo kabur kowe. Siapa kek? Kenal aku. Habis kowe. Jani. Asuk kowe wong geblonge Jani. Ora kan hadiah. Ora bakal ora kayak hadiah. Woi, nduk. Salah milik aku. Aku lho, bocah ganteng dewek. Aku ajar. Bocah kenal banyak temen ya. Nah iya. Kesurupan kayak bocah. Kan bocah. Paling kayak kidang lah, mangani wortel terus paling kayak ya. Edan. Ora kejar lu. Yuk, kejar meneh. Ini meneh neng. Cara kesalahan ini. Ya. Wes kakana, ngawas kowe neng. Tambah jebong bayi. Jiji he. Dene aku ngurang batangan. Gajek sih ora. Kowe mau apa malah dudune ku sing eneng. Lah kae bocah kabur meneh. Ayo kejar kae mah. Bocah bodoh. Woi. Syukur. Apa lu? Jangan lah. Mau cuma buang jelas. Mau aku. Kamar mandi dilik. Mana-mana. Ambil dicak. Ya. Bocah ra ngene. Tak kenal wong iki. Tak kenal wong iki. Kowe bukan ngerti. Ya wis takon ayo. Kuwi mumpung Ada takon kowe. Ora kamu lah. Kenapa kuwi wong? Aku ya ora wani demek, malah rekan demek. Gue kena sawan, nggih, entuti mari. Ya aku neter takon lho. Takon apa? Takon kok ngerti wong iki ora. Di delok iki. Oh iya, aku mau roh mau. Kayaknya melayu mengana dia mau. Mana? Iya, mengana. Mengana sih apa? Gue jirene mesek. Wes, walah, wis langsung sikat bae, sikat. Ayo. Ayo, amel ora iki kok. Hadiah Kan ini hadiah.
jabak lagi. Antem gue. Jangan ayo. Ah. Dene gedane tiba. Senang ae foto weh. Lek. Lek. Jangan akhirnya ketemu ki. Anak kiri kamu bu. Anak putih ya. Oh iya kan anakku ding ya. Dan harus ketemu aja apa sih lah, nggak kan nggak guna uang tua juga kan yang begini lah Jan. Kenapa anak siapa sini? Hah? Ya anakku sih, tapi aku males anak gue sih. Berbisik dong. Jadi aja dia aja Hah? Apa ini jenis? Doa. Doa. Iki kudu pemanis tok ora salah ngono ta. Wah, jadi doa. Iya bang doa.